Lho gak duwe omah lus-lus omahe wong tak wacakne ya Rabbi bil kae omah ra duwe mobil tak lus-lus mobile wong ya Rabbi bil lah iki sing joko-joko praktekno pengen duwe bojo yo ngelus-ngelus kok iso bojone wong gak tonyoni kowe engko ngelus-ngelus dekore manten iki lho ben sok iso numpak ndang iso munggah dekor ndang dadi manten ngono maksude kok ngelus-ngelus bojone wong iki piye to kowe solikin iki lambene ra penak kae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridaillahi ta'ala li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam liridha lidina masyayikhina muallimina khususan man fatahatin hadal wilayah hadal qaryah bil khusus syayikhina Romo Kiai Haji Ghazali Manan Romo Kiai Haji Ghazali Ahmad Mbah Yai Imam Fakhri Mbah Yai Zainuddin Pocosari Mbah Yai Mustajab Gedong Mbah Yai Abdul Karim Lirboyo Mbah Yai Makhrus Mbah Yai Marzuki Mbah Yai Idris Mbah Yai San Jampes Mbah Yai Tahran Jampes Mbah Yai Jazuli Bunyai Rodiyah Ploso Mbah Yai Khalil Bangkalan Mbah Yai Nawawi Al-Bantani Mbah Yai Telhar Watu Congol Mbah Yai Madelhar Mbah Yai Khudari Tegarjo wa usulihim wa furu'ihim man intasaba ilaihim wa barakatihim alaina ingkang hadir wonten menika panggenan mugi-mugi kalih Gusti Allah dipun angkat derajate selamat donya selamat akhirate bejo donya bejo akhirate rezekine lancar urusane lancar usahane lancar angsurane lancar utange lunas mantun niku golek utangan penak mugi-mugi kuwabeh keluargane sakinah mawaddah warahmah putra wayah sholih sholihah benjing kapundhut bi husnil khotimah lebet swargane Gusti Allah liqadail hajat walitafil balayat walikasfil kurbat al-fatihah. Kersane adzan riyen nggih dap mawon 5 menit. Bismillah alhamdulillah alladzi arsala rasulahu syahidaun wa mubasysyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabak nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin amma ba'd. Engkang kula hormati kaula takdimi para alim ulama para kiai bunyai sesepuh bini sepuh wabil khusus keluarga besar pengasuhan Yayasan Islahul Akhlaqiyah panjenenganipun Bunyai Hajah Siti Rodiyah panjenenganipun Gus Adib Gus Faik Mubarak panjenenganipun Pak Yai Dr. Andes Masrur Ali panjenenganipun Pak Yai Mas'ud Ali sedanten para ustadz ustadzah para santri wali santri lan kepanitiaan ingkang kula hormati grup hadroh ingkang kula banggaaken grup hadroh Labbaika Simtud Duror ugi ingkang kula hormati seduanten para hadirin wal hadirat para jamaah ingkang fa insyaallah seduanten mugi-mugi dados tiyang ahli surga amin ya robbal alamin.
Ingkang sepindah dalam keparing matur puji syukur wonten ngarsa dalem Allah. Dalam saged sowan silaturahim di hadapan panjenengan masyarakat desa napa niki? Napa namine? Serangsari. Serangsari Kejajar Wonosobo. Alhamdulillah kula saged dugi mriki dalanane meliuk-liuk pegunungan, terus kula ditumpakne jeep kalih panitia kon ngadeg karo dada-dada persis ondel-ondel. Tapi ciri khas Wonosobo niku nggih ngeten iki lek duwe gawe melampah niku towebih. Mungkin sing gare wong Wonosobo sehat niku nggih niku seneng melampah tebih. Jadi cara otot no antep ngoten lho, nggih. Terus ciri khasnya lek duwe gawe no tangga-tangga niku nampa tamu, nggih ta? Iki tangga-tangga nampa tamu mboten niki. Jadi tiang-tiang do ngune tangga-tangga terus ya kaya bodho ngoten nika. Kaya riyaya. Dadi maem dan sembarang kali. Jadi peradabannya pun sae Wonosobo, pengadatan nggih pun sae. Muga-muga desa Serangsari Kejajar Wonosobo niki bener ya Serangsari. Alah mendak kleru sithik ae kaya Serang. Desa Serangsari Kejajar Wonosobo, muga-muga masyarakatnya sehat kabeh. Kalian wau enten ketinggalan panten Pak Camat Forkopimcam rawuh niku wau. Wonten Pak Kapolsek, Pak Dan Rambil, kepala desa, perangkat desa seduanten. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimana wa iyyakumullah. Dalam rangka pengajian akbar haflah akhir sanah Pondok Pesantren Al Islah, muga-muga dengan keberadaan pondok punika anak-anak panjenengan dadi anak-anak ingkang generasine niku sae saged dados anak-anak ingkang ngabekti wonten tiyang sepah kalih terus membanggakan kula panjenengan kabeh. Allahumma amin. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arbaun min saadatil mar'i, wonten sekawan perkawis ingkang dadosaken tiyang niku bahagia. Mboten namung bahagia donya ning bahagia akhirat. Napa kemawon ingkang sepindah inggih menika antakuna zaujatuhu sholihatan, diparingi bojo ingkang nocoki solih tur solihah. Ingkang nomor kalih inggih menika antakuna auladuhu abroron, duwe anak sing gelem ngabekti wonten tiyang sepah kalih birrul waliden. Ingkang nomor 3 inggih menika antakuna khulatauhu minas sholihin, duweni kanca-kanca komunitas, cara bahasane cah saiki circle, kanca-kanca sing sae-sae sing solih-solih. Sing terakhir inggih menika antakuna rizquhu fi baladi, rezekine kuwi ora adoh saka desane. Dadi gak perlu lunga-lunga tekan Kalimantan, ora perlu lunga sampai tekan Taiwan, tapi rezekine nyumber teng kiwa tengene Kejajar Wonosobo. Tak dongane jenengan rezekine lancar kabeh. Wes, ki siap ngaji to nggih jenengan nggih? Nggih. Niki janjane supaya ngaji niku Gus Muafik kok. Tapi Gus Muafik wonten halangan, akhirnya disumpel kula. Mboten napa-napa nggih. Lah kula mengke dalu wonten ngaji wonten Malang. Lah kula teng Wonosobo 5 jam 6 jam. Ngene kula Malang niku jane 3 jam. Dadi badhe niki kula mobilan malih jane 9 jam teng Radosan. Nggih, dadi wis mubeng terus ngenten niki. Benjing teng Jombang, Jumat teng Korea Selatan. Nggih, Semerep Korea Selatan to nggih. Semerep Korea Selatan jenengan. Telaga Menjer niku ngilen. Kok Koreo piye to? Enek to desa Koreo iki. Nggih. Ciri khas Wonosobo iki ngene iki, metingkring ngene iki. Lah ya panggunge ndi tak goleki. Lha kok kae cor-coran kae. Panggungnya natural. Alhamdulillah. Gak apa nggih, kula ngaji riyen mboten napa-napa nggih. Pokok tugas kula nyenengne Sohibul Bait ngobati gelane manah mboten sios kerawan Gus Muafik.
Wis pokok nggih ampet-ampet ngoten. Mengke badhe dhuwur wonten malih kok nggih. Mbah Yai Umar Zahid, Mbah Yai Umar Zahid mungkin enten pengaosan malih mungkin. Ingkang sepindah kunci kebahagiaan kula panjenengan niku lek nisbate wong lanang duwe bojo sing sholihah. Cara wong wedok duwe wong lanang utawa bojo sing saleh. Bojo sing sholihah iki penting, nggih. Wong lanang sing saleh niki penting. Saleh niku mboten terus apik ra enek kurange mboten. Saleh niku panggah enek kurange, ning kena dimaklumi tur ditampa kurange kita saling melengkapi. Itu namanya sholihah. Karena wanita yang bener-bener sholihah niku mboten wonten, Pak. Tetap ada kekuranganipun. Enek sing ayu, cantik luar biasa, ning boros, ngentekne wedak. Tur rata-rata wong wedok sing ayu-ayu kuwi seneng macak. Mulane mas-mas hadroh niki kula matur bolak-balik, sampean lek golek wong wedok ayu nemen-nemen, sampean ya kudu siap-siap boyokmu kuwi cepakno nggih golek duit. Mergo wong wedok ayu kuwi butuh duit akeh. Ning kejajar iki menguakeh. Kula tingali wong lanang-lanang isuk wis ning ladang nggih to. Wis ning sawah, bar subuh pasti lho wis maculi, lemah, wis ning bangunan. Muni sing wedok ning ndi? Iso uga sing wedok senam. Akeh temu kejajar enek ora ngono kuwi. Oh kathah to. Dadi sing lanang nyambut gawe ra karu-karuan ning ladang, sing wedok senam. Jogging, heeh. Bicara bahasane wong Nganjuk Jawa Timur, mama keren, papa rakopen. Oke. Oh, lha wi pelakune ning kono wi. Mama glowing, papa gulung kuming. Lah wi lho. Dadi wong wedok ayu kuwi rodok ngentekne ragat, ngono lho. Enek sing gak patek ngentekne ragat tapi yo pas-pasan. Wedake ora patek kandel, nggih to? Wedake yo FIFA nomor 4 atau 5 ngono. Nggih, dadi blonteng-blonteng ngoten. Heeh, cara putih nek wajahe tok tangane ku ireng. Wonge teko apa ora? Kudunge warna apa kudunge? Kok pink to, aja pink to. Pink mbae lho, ping ngarepe sampean pas wi lho mbae. Aja ngono. Ngapunten Mbah, ngapunten niku putune jenengan tabok mawon niku. Yes. Jadi tidak ada yang sempurna, padha kaya wong lanang. Laki-laki itu macam-macam. Laki-laki itu ada yang tampan tapi gak pinter golek duit. Enek sing pinter golek duit ning ra patek ganteng. Ya saiki tak kon pilih sampean. Pilih ganteng ra pinter golek duit apa pinter golek duit tapi elek, ayo. Ayo pilihan saiki. Ganteng tur duwite akeh, kuwi enek tapi ra gelem mbek sampean, piye? Ayo. Bicara enek ya ora milih wong kejajar lho wi. Milih wong Jakarta sing artis ngono kae lho wi mestine. Jadi tidak ada yang benar-benar sempurna ngoten lho. Lah sing jenis solih-solihah niku pripun, Gus? Napa kedah sempurna? Kudu ayu, kudu ganteng, kudu sugih, kudu boten. Solihah kuwi matuti lagi lho. Sampeyan iki kadang-kadang lali maknane solihah iki napa? Solihah kuwi maknane patut, sing cocok, sing cocok. Wong iki cocoke dhewe-dhewe. Wong lanang yo rena-rena selerane, Pak. Selerane wong lanang rena-rena, enek sing seneng wong wedok dhuwur. Ngoten, gak patek lemu ra apa-apa. Enek sing cocok lek lemu. Lah wi ngoten dhewe-dhewe. Anu Gus, kula gak usah dhuwur-dhuwur. Sing penting slebore rada gedhi. Lah wi yo enek. Gus kula seneng sing dhuwur. Wo ya cocoke kuwi. Gus kula niki wong lanang pasif. Pasif niku pripun? Ra patek mendominasi, menengan kula niki. Dadi golek wong wedok sing rada aktif. Dadi napa-napa kok sing ngurusi wong wedok la enten to ngoten niku nggih. Dadi duwe gawe iki sing masak ya wong wedok, nyiapne terop wong wedok, napa-napa wong wedok. Wonten napa mboten ngoten niku? Wonten. Enek sing lanang niku aktif. Wis Dik, sampean gak usah kerja. Pokok Mas tak kerja sampean ning omah. Pokok sampean
butuhe masak, macak. Kok manak barang kayak kucingnya toh. Meteng. Aja manak to, Bu, pare kok kayak kucing ae. Masak, pito walik emang ya. Masak, macak. Ya wis manak. Tak sing kerja aku. Tapi enten sing padha, Dik. Iki aku kerja sampean kerja ora apa-apa. Ya ora apa-apa. Oleh to Gus wong wedok kerja, taren sing lanang. Sing lanang ngoleh kerja apa ora. Lek gak ngoleh kerja, wong lanang jek siap nyanggupi rezekine, wong wedok ora oleh kerja. Sing wajib kerja kuwi wong lanang. Halo. Wong lanange ora patek enek ya. Halo wong lanang kupingmu rungokno. Sing golek duit sing lanang. Wedok ora wajib oleh kerja lek oleh izin. Cara wedok kerja ora apa-apa. Lah sing kleru piye? Sing kleru wong wedok budal ning Taiwan ning Hongkong, sing lanang mancing. Nah, wonge teko apa ora? Ndi wonge rupane? Wo ki tukang kamera iki. Ya aja tukang kamera to. Ya Allah. Halo. Dadi bojo sing solih-solihah. Lah pernikahan sendiri itu renorno Pak enten sing rabi usia muda nggih wonten. Nggih, di umur 21, 22 pun simah. Kula riyen rabi umur 21, Bu. Umur 22 pun simah. Nggih, jaman ning pondok, biyen wis tamat, Mbah Yai, "Le tak rabekne." Kalih pundi, Mbah? Wis manut aku kambek wong Sumatera. Dadi bojo kula niku tiyang Sumatera, Bu. Tiyang Jambi mriko. Tapi nggih nderek Mbah Yai mawon kula. Sik nom dirabekne iki nyapa, wo bendang oleh tanggung jawab. Enek sing rabine tuwek, enek ora iki rabine tuwek iki. Joko tuwek napa ya kathah? Oh. Lek enek sing rabi tuwek ya rasa dirasani. Kadang-kadang kan awake dhewe sok-sok ngrasani. Rabi kok tuwek ora payu-payu, ora oleh muni ngono. Ora rabi dhisik kok ndelane meteng dhisik. Kadang-kadang kan kleru kabeh to awake dhewe. Lek rabi tuwek ya ora masalah, pancen jodone rong pethuk nggih napa mboten? Anak wong tuwek, wong wedok anak bocah tangga kula. Bocah umur meh 30 dereng simah, wedok. Lek wong lanang 30 dereng simah lak biasa to. Ki wedok. Ya rada aib rodokan, rada aib niku rada isin rodokan. Diomongi karo mbake, "Mbak, anu, Nduk, dalem Mbah. Umur pira to sampean?" Niki meh 30 tahun. Lah ndang rabi to, Nduk. Lah wong kanca-kancamu wis do rabi kabeh, mosok awakmu ora pengen ndang rabi. Bocahe jane yo pengen rabi tapi rong petuk jodone mangkel manahe. Dibales mbae. Lah Mbah umur pira jenengan, Mbah? Lek Mbah iki umur 78. Mbah lah sak umuranmu wis do mati kabeh. Mosok ora pengen ndang. Akhirnya Mbah muring-muring dhewe. Lho, wong ki kira-kira dibanding-bandingne ngoten lho nggih. Jodoh itu tidak ada yang tahu, tapi yang sudah tertakar tidak akan tertukar, ngono lho Pak. Monggo Pak Babinsa, Babin Kamtipmas, monggo. Jadi lek pancen jodone kuwi ya wis kuwi engko. Cocoke piye ya wong dhewe-dhewe. Lah sing penting bojo sing salihah niku ngenten. Ngenten Pak nggih. Wong lanang niku godhone wong wedok ayu, wong wedok niku godhone bondo. Wong wedok niku seneng bondo, Pak. Estu. Wanita itu paling suka siji perhiasan, nomor loro duit, nomor telu sandangan sing nyar. Wong wedok senengane rata-rata ngoten niku. Mulane wong lanang-lanang iki klambine ket biyen wis kene iki, Pak. Aku mbek sampean ketune padha, Pak. Aku mbek camat mung ketune ya padha irenge, paling ya putih. Sing wis kaji ya putih ngoten. Nggih to sampean ya ireng to ya. Nah, ya bedane ngono aku rada nyar ngene sampean wis rada enek coklate ngono lho. Mergo sampean digawe mlaku-mlaku niku ade padha, Pak. Wong wedok niku kudu nyar kabeh. Kudung, enek sing pink, enek sing ijo, enek sing kuning, enek sing abang kae. Tapi wong Wonosobo iki lucu. Sing pink malah sing tuwa-tuwa ya malahan ya. Wis mboten napa-napa, Mbah. Tapi wi cara ning kitab nu hukume makruh, Mbah. Makruh niku napa, Gus? Makruh kuwi oleh tapi luwih apik aja pink. Lah nyapa Gus kok wong tuwek ora oleh gawe kudung pink? Nggarai wong lanang keblondrok. Ki
Ki mengko dodoan tak sawang, kowe nek sing pink mestine ayu kae. Lah kok tuwa aku ya. Yes, wong wedok rena-rena kudunge nggih napa mboten? Engko enek jamaah muslimat kudunge enek seragame dhewe nggih, ya ngono ya. Oh jamaah fatayat enek dhewe. Jamaah istighosa manakipan enek dhewe nggih napa mboten? Agustusan PKK enek dhewe. Wong lanang ora ya ireng ngene iki wis. Nggih, Pak. Iki kawak niki ngen kula, serban kula awet jaman mondok niki. Sampeyan ra oleh ngelokne serbanku keramat iki. Awet jaman mondok iki gaweku serban iki. Wah, iki fungsine rena-rena, nggih ngelap keringet barang kok. Kadang yo ngelap iler barang lek iki jaman kula mondok 9 tahun 10 tahun wis niki. Jas niki wis nek 3 tahun. Sarung batik iki kok piro ya? 4 tahun kaya. Iki wis rada puyeh jero iki 5 tahun. Sempak kan 15 tahun mbak piro ya ki ya. Sowi kok Pak iki Pak, sepak. Ya piye nyaman kok. Kadung pelek kok. Monggo pinarak mriki maju mriki lho. Heeh, genek-genek klosone ya. Ndi bakul kloso ora bakulan iki. Ndi bakul kloso kok enek to. Bingung ngadeg timbang ngadeg ngoten lho maksudnya. Niki dilenggahi angsal to ngajeng mriki. Lah ya, bakul klosone ndi mung bakul kloso. Lagi rawuh. Lho dadi wong wedok niku seneng sing nyar-nyar. Lah wong wedok sing sholihah niki senajan to mengke petuk wong lanang sing luwih sugih timbang bojone, dhek tetep kuat imane ngono lho. Dadi wong wedok sing kuat imane. Mergo wong wedok iku rata-rata lek gak kuat imane, gampang kegodha wong lanang liya sing luwih duwe duit. Ngono kuwi akeh nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Jere cah nom-nom sing tulus kalah karo sing berfulus. Ultraman berubah karena ada tanda bahaya. Lah bojoku berubah mergo enek sing luwih duwe segalanya. Lah. Lho ke sing lanang kuli kuwi lho, sing wedoke guru ketompo P3K. Kuwi mentolo mengajukan pengadilan agama kok, Pak. Arep oper tombok bojo. Kasus teng Jawa Timur kok wadah ngoten niku. Ra kuat melarat sing wedok. Tapi mergo wong wedoke sholihah, wong wedoke iki kaya wong kejajar ngeten iki, serang. Aku lali desane to aku Marian. Serang Sari. Yo serang. Cengkremen to wong-wong, yo serang. Angel moncrot lho duku sampean iki. Serang Sari nggih to. Mergo masyarakat Serang Sari iki wonge sholihah kabeh, dia tetap bertahan. Amin ya rabbal alamin. Lah godhone wong lanang kuwi wong wedok ayu. Wong lanang kok betul kae piye kae. Wong lanang kuwi jaman melarat ra duwe apa-apa ora konangan. Konangan niku wis duwe pangkat jabatan, wis duwe duit. Wong wedok sing nemplek akeh kegodha apa ora, ngono lho. Umure wis 40 luweh, bojone umure ya wis 40. Sing wedok wis gak ayu neh. Biyen bojone jaman nom-nomane langsing, saiki anake brojol 4 langsung. Biyen kaya gitar Spanyol, bangkeane apik, saiki kaya beduk masjid. Bunder seser. Di jaman nom-nomane paling ya nek welute sithik, saiki nek nagane kok. Bojoku sudah tidak secantik yang dulu. Apakah perlu aku mencari wanita lain? Garek iki wong lanang kuat iman apa mboten? Banyak terjadi skandal dan penyelewengan niki nggih saking mriki. Nah, wong lanang niki lho umum wong lanang ngoten niku sampai tuwek lho wong lanang ngono kuwi. Iya. Mulane wong wedok ngono kae lek tuwek mlakune gedhe-gedhe. Lakune sampean tingali lho aku kamu nyawa kok. Wong mlampah wong tuwek no mlakune gedhe-gedhe sing tuwek karo ngene lho. Ngene. Kuwi tawani rabi, Mbah rabi neh tak uncali bataku lambemu. Aku wis tuwa, aku moh rabi ngono. Tapi lek sing lanang sepuh tak cawang lek mlaku mantuk-mantuk ngene. Mbah rabi neh lha ndi perawane ngono. Sampai mbiyen cilikanku enek lagu jenenge lagu Cucak Rawa ya to. Piye to lagune kae piye? Piye to kae? Jaman. Oh lebih apal no. Wong tuwa. Lah kok apal Sumiati kae?
prawane yen bengi amarga wedi manuke sapa manuke cilianku biyen lagune ngono iki mergo wong lanang sampe tuwa ya panggah doyan wong wedok ayu nggih mulane godhone wong wedok niku godhone wong lanang kuwi wong wedok ayu kok kuat ngempet wis biyen zamane rekoso zamane ra duwe apa-apa aku mbek bojoku saiki aku tak tetep bertahan karo sang istri wis bojoku iki yang satu-satunya dan yang terakhir bagi saya di hidup saya wis lagi wong lanang soleh iki mulane wong wedok sing solihah kuwi bisa mempertahankan rumah tangga wong lanang sing soleh ya iso mempertahankan rumah tangga tak dongakne keluargane sakinah mawaddah warahmah kabeh ya selawatan dhisik nggih Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tangan diangkat tanhalu bihil uqadu wa tafariju wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu sholli kamilatan taman ala sayyidina Muhammadin tanhalu bihil uqadu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil wa khusnul khawatimi wa yustasqal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadin kulli wa sallim
ngaji do cilik ngaji besok gede dadi wong ngaji tangan diangkat sholli wa sallim daiman ala hamadah sholli wa sallim daiman ala hamadah wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad lir tandure la ijo royo royo tak sanggo temanten anyar tak sanggo temanten caangon nenek topi bingkui lonyo lonyo beneno kanggo baso tiro kanggo baso bareng-bareng tangan jangan sholatullah sing banter Rasulillah salatullah ala yasin habibillah tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahidinillah bi ahlil badr bi ahlil badriyah Sallu alaihi salatullah salamullah salatullah salamullah ala yasin tawassalna wa bil hadi mujahidillah bi ahlil badri ya Allah bi ahlil badri ya Allah sallallahu ala nabi Muhammad pripun Jawa teletik tok to muga-muga terang sampai bar acara sik tawasulike ben terang muga-muga nggih jami'il masyayikhina wa auliya ilahi ta'ala khususan sultanul auliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani wa Syekh Abi Hasan Asyadili Syekh Bahauddin An-Naksabandi sultanul auliya fi hadzal zaman wa auliya fi hadzal makan barokatihim mugi-mugi paringi terang benderang ngantos bakdo acara Al-Fatihah. Ya kana ya kana astagfirullah siratal mustaqim siratal ladzina muga-muga terang engko lek ketok udan nggih to langsung gawe carane wong Wonosobo nggih sempake cah hadroh diuncalne munggah ngono engko wong Jawa mbiyen ngono mbahku mbiyen ngono lek mantu jere sempake manten jere nah kene mantene gak enek-eneke cah hadroh aja sempaku keramat Pun lanjut ngajine nggih. Mengke lek sing wedok sholihah, sing lanang ya saleh, mengke oleh sing nomor loro Pak. Antakuna auladuhu abroron. Lagek duwe anak sing apik, sing akhlake sae, sing sregep birul waliden,
sing kalih jenengan basa jenengan duwe anak sing solih solihah seneng napa mboten? Remen napa mboten? Saged basa tata krama diperintah penak manut karo wong tuwek seneng napa mboten? Remen. Tapi syaratnya setunggal jenengan ya kudu solih solihah dadi wong tuwek. Anak itu titipan. Lek dikei ra kena ditolak. Tapi lek gak dikei ra kena dijaluk. Nggih napa mboten? Enek sing pirang-pirang tahun gak dikei anak. Enek sing lagi pirang tahun anake wis akeh. Tahun iki lagi tahun pertama meteng lairne. Wis aku kapok aku tak meteng rodok keri. Tahun ngarep lho meteng neh. Anake akeh wong biyen kan anake kathah, Pak. Belum ada program KB. Tur yo anake wong biyen lak kathah ta, Bu? 5 6 7 pinten? Pinten? Yang tunggale jenengan pinten? Lho 15 barang kuwi lho biyuh. Kuwi bolongane yo mek sitok kuwi lho ya an ya. Masalah. 15 tenan niku. Mbok yo siji kuwi tok. Lho, piye to, Pak? 15 lho, Pak. Mergo mbiyen ra patek enek hiburan. Saiki hiburane kathah kok ya. Hiburane enek TikTok, enek YouTube, enek sembarang kalir. Biyen TV sing duwe ya Pak RT kuwi tok didelok bareng-bareng biyen tapi. Dadi hiburane ya bojo, sing diuleng-uleng kuwi ya. Akhire meteng sing wedok yen. Tapi sing wedok nalikane meteng ikhlas. Nak, muga-muga sok akhlakmu apik, Nak. Aja kaya kelakuane aja kaya pakmu, Nak. Dongakne ikhlas, meteng ikhlas. Akhirnya anak yo dadi yo apik yo solih solihan Jawa beneh kabeh. Duwe anak loro lho, Bu. Wah, tukaran. Tinggal Pak mboke mati lho. Oyok-oyokan tinggalan. Akeh ora ngono kuwi. Nah, sing susah jenengan to nggih? Iya. Lah ngeten iki ra kena nyalahne sapa-sapa. Anak kuwi padha kaya kelakuane wong tuwek. Cara bahasane al waladu sirrul walid. Anak kuwi kok garek wong tuwane piye. Mulane jenengan nek pancen titipi anak, muga-muga anake solih solihah. Sing sampai saiki omah-omah gung dikeki anak muga-muga ndang meteng. Allahumma amin. Kula termasuk dereng diparingi putra, Pak, kula, Pak. Saya itu sudah menikah, Pak. Masih cik nom ngene aku wis duwe bojo. Mbok kira apa Cik Joko? Mohon maaf, saya sudah ada yang punya. Jadi jangan menggoda. Kecuali mau menjadi yang kedua. Lah dalah. Kula tasih umur 29 3 dosa nembe. Tapi kula simah awit umur 21 22. Lah selama 8 tahun niku dereng diparingi putra. Dongakno ya muga-muga mulih ka Wanasaba. Bojoku meteng. Tapi wong tak apa-apane kok amin to. Kuwi meteng tenan sing ngetengi sapa terusan? Aja mbok amini dhisik. Es, lah piye pancen yo urung dikeki ya wis piye neh arep. Ya pengen, Pak. Sampeyan yo ora oleh ngelokne Gus Bahru urung duwe anak iki. Iso gawe apa ora? Ngono ora oleh. Gawene iso lho wong alate yo jek enek kok. Tapi, ya mbuh kurang landhep ora aku yo ora roh. Ngono mbok takokne barang kowe iki kok tak uncali son ning tiwasan. Megelne ati kok kowe iki manas-manasi kok modele. Wong Wanasaba. Ya jek ketul-ketul. Kok mengke kula ngotane Mbah mengke Mbah. Yen mundak lincip nyokrok-nyokrok. Salah lah. Terang toh. Ah, Fatihah jenengan mandi lho, terangi lho. Cah adroh wis wedi. Oh, gak terang sempaku munggah iki. Terang, moga-moga sampai bakdo engko ya terang ya. Engko tambah sore, tambah rame. Berarti niki pengajiane rutinane sore mesti rata nggih. Nggih, kula njaluk awal gak apa-apa ya. Kula rada awal gak apa-apa. Ngedum kalih sing teng Malang. Aduh. Lah anak sing solih-solihan niki sing jenengan sing usahakan niki yo jenengan piyambak. Sampai arep gawe putra kemawon. Enek dungane ben anak gelem manut niku wonten dungane. Apal jenengan dungane? Dungane gawe anak apal ora? Wis gak apal kene yo. Lalaran karo aku ya terokne kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim.
Sing kompak to. Bismillahirrahmanirrahim. Donga gawe anak. Ayo to. Donga gawe anak. Allahumma barik lana fima rozaktana wakina adzabannar. Monggo didahar Pak. Itu ngomangan bareng agak manut ya sampean. Allahumma jannibnas syaitona wa jannibis syaitona ma rozaktana. Kok aku rapal to Gus wis jawane. Bismillah Gusti, jenengan pangestoni mugi-mugi anak kula benjing ora kegodha setan, keluargaku ya ora kegodha setan. Aku dhewe ya ora kegodha setan. Karena anak itu sebenarnya itu sudah fitrah. Gila rungokno ya. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Anak lahir cengar kuwi wis resik, Pak. Arep anake jenengan, anake kiai, anake Pak Camat, anake Pak Presiden iki padha kabeh resik kabeh nul koyok kertas kosong. Lah mengke kualitas kertas kosong ini nanti tergantung panjenengan ngurek-ngureke gawe apa. Nek diurek-urek surat kabar dadine koran regane ya 4.000 5.000. Tapi nek diurek-urek angka 1 0 0 0 0 0 nole enek 5 dadi duit 100.000 kuwi ya kertas. Tapi fungsine beda. Nek tuku pentol gawe kertas apa gawe uang. Uang. Misal pamane sampean tumbas pentol teng ajengan mbok kei 100.000 karo mbok kei koran, dhek nampa sing ndi? 100.000 padahal padha kertase sing gare beda napa urek-ureke ning jero. Anak nggih konten sok berharga atau tidak garek lekmu ngurek-ngurek jenengan nulisine ndamel napa. Lah niki lho. Anak niku jenengan dongani ngonten. Ya Allah, ampun kegodha setan anak kula muga-muga slamet dadi wong sing akhlake apik. Ngonten. Ya. Halo. Halo. Aja kleru donga lho. Ngaji separuh-separuh kleru donga. Malam pertama ambek bojone semangat, ayo Dik, ade gawe anak aku wis diwarai donga karo Gus Baru kae pas ngaji kae. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Tapi donga mlebu WC ya. Maknane padha khubusi ki ya setan, khaba'is ya setan. Tapi untuk kuwi dongane. Kuwi donga mlebu jeding. Engko duwe anak nang nguyuan. Halo. Anak, Masya Allah. Anak itu tidak ada kata mantan. Kalau suami istri itu ada kata mantan, Pak. Mantan istri itu ada apa tidak? Mantan suami ada, Bu. Mungkin tidak berjodoh, kemudian mereka berpisah di pengadilan agama dan kemudian mempunyai pasangan masing-masing, maka mereka menjadi mantan istri dan mantan suami. Pertanyaan selanjutnya, ketika wong loro iki duwe anak, Mas yo wis pisah, kira-kira anak iki dadi mantan anak napa mboten? Mboten. Mantan anak itu tidak ada. Dadi sing dadi kelet kalih panjenengan yo anak niku wau. Sok cara jenengan mati, nggih, sing ndongakne yo anak niku wau. Anak rezekine lancar utawa ora tergantung sering ndongakne wong tuwek napa mboten. Idza tarakal abdu addu'a ali walidahi fangqata arizku. Ketika panjenengan jarang ndongakne tiyang sepah, Pak, Bu, lho rungokno, rezekimu angel. Sulit. Jenengan grayai sakniki rezekiku termasuk penak ora kok angel ya. Sampeyan cek bapak ibu sampeyan iki wis jenengan apiki napa dereng? Jenengan dongakne napa dereng? Terus kirim donga ning makame wong tuwek iki wis rutin napa dereng? Wong tuweke niki enten sing sampun ninggal to? Kathah nggih. Jenengan teng makame tiyang sepah seminggu pisan, sak wulan pisan, apa setahun pisan? Dalam seminggu ping 3. Oh ya apik iki. Sing sak wulan pisan enek ora? Kathah. Sing setahun pisan ya enek. Wonge ya teko. Lungguh sing ndi ning ndi wonge? Dhuwur panggung lak yo aku. Tak tonyoni kowe kok terus dhuwur panggung.
Kadang nek makome tiyang sepah niku setahun pisan lho Pak. Wayahe ruwah ngene iki. Arep poso lek gak arep bodho nggih napa mboten? Karo dulure keleng-kelan kok Pak. Makome ibu kae sing endi kae. Dadi makome mboke lali. Sing kulon pager poetan pager karo lingak-linguk. Ya saking suwine kok. Apa sing etan iki ae wis iki ditahlili ngono. Basa tahlil makom ning jero jenazahe batin. Lah ki anake sapa tahlil ning kene? Terus jawil kancane. Yo. Nyapa? Kuwi ning dhuwur wi anakmu to? Iya. Lah kok tahlilne makomku anakku celuk ya ngono wi. Tak tahu sapa makome wong tuwek. Terus ketika ngirim tiang sepah pendake ini kene bahasane apa to? Pendake nggih, leres nggih. Anak kuwi aja terus nampa tamu tok. Biasane nampa tamu tok, kondangan. Apa to ning kene bahasane kondangan ya an? Kondangan nampa tamu anak rata-rata, Pak. Bar piyambake rame lu tahlil, kertas kek nek kiyaine yai sing dikentun niki, tangga-tanggane kon tahlil, dheke cuwangkruk ning pawon rokokan. Wonge teko apa ora? Ketune apa? Pagang ngeneknya kowe to kowe iki. Klambine apa? Nggih pun matur suwun. Sing wedok ya ngono, Ibu. Lek ngirim wayahe ngirim bae, ngirim tiang sepahe, aja pladen. Kadang wong wedok macak repot ngono lho, Bu. Sing nata sego, nata berkat, sesulak nata boto barang kuwi engko. Jenengan lenggah sak dulur nglumpuk tahlil. Mergo sing diarep-arep dongane wong tuwek kuwi anak nggih napa mboten? Ora dongane tangga ora. Dongane kiai barang ya ora. Anakku sing tak tinggal kuwi lho ndongakne aku ora diinceng ngono kae. Kayak anakku Sumiati kan ndongakne ora malam Jumat kae. Lah kok ngowoh kae malahan. Lah ke malah sing putuku kae malah ndelok HP main game. Lah ke malah main ngeslot kae malahan. Susah. Duwe anak ra iso ndongakne tiyang sepah niku susah. Kula niku nate panggih orang ziarah niku lak rata-rata maca tahlil Yasin ngoten nggih. Niku ora. Ning makome tiyang sepah niku ngekakne YouTube disetel tahlil Yasin. Jadi duduk dhek sing maca Pak, tapi YouTube dhek kek dhuwur kuburane Pak ngene. Pelek. Terus piyambake ra maca jagongan karo bojone. Iki kocluk apa piye batinku. Terus kula tangkleti, Pak rumahe pundi? Saya Jakarta. Oh. Lah ini makome sinten? Makome bapak kula, Gus. Lah daripada saya suudon orang-orang lak maca Yasin tahlil. Lah sampean kok malah menyetelkan ini apa to bahasa Indonesia niki? Malah lho mengonekkan. Kok mundak nemen to we? Apa menyetelkan niku lho, Pak. Menghidupkan mengko lak jenazahe urip neh to minggo. Apa to menyetelkan ya apa to menyetelkan iki? Menguripkan. Lah tunggal iki. Wis menyetelkan ning ngono ya. Dadi mbah mengonekkan malah nemen kae. Kok sampai malah nyetel YouTube ngono lho. Ya karena saya nggak bisa baca tulis Quran, no. Saya nggak bisa. Mulane penting ada yayasan Al Islahul apa iki? Islahul Akhlakiyah. Diwarai akhlak sing sae, diwarai niki kan mesti diwarai to. Maca Quran, ngirim tahlil gitu. Nggih diwarai, ngirim tiang sepah akhlake. Kene kan diwarai to mriki. Ra tau ngaji-ngaji ngene iki ra tau. Akhirnya ya saya karena nggak pernah ngaji. Loh sore-sore masuk kanggone sampean zaman biyen renek Madin TPQ nggak ada Gus. Kalau sore itu orang tua saya mesti ngeles nih kulo. Les. Ben budak pinter sekolah. Les. Akhirnya jadi tukang las. Tukang las akhirnya. Saya nggak bisa baca. No, akhirnya kulo gojloki. Ya sudah. Kalau nggak bisa baca ya daripada menyetelkan gitu yo
Luwung HP-ne sampean lebokne kuburane pake mawon aku. Lho, kenapa Gus? Bapake ning jero ben nyetel dhewe. Lah kok takok, lah di dalam ada ces-cesan HP apa tidak? Ya gawan ana power bank aku yang ngono. Pegel aku. Saniki kula tanglet cara jenengan gadah putra benjing gak iso ndongakne panjenengan, ra iso kirim donga, ra iso kirim tahlil, ra iso maca Quran, ra iso maca Yasin. Jenengan purun disetelkan ngonten niku. Purun napa mboten? Pasti semua orang tua mengatakan tidak mau. Mulane anak niku aset yang paling berharga. Ditinggal anak, jenengan ninggal anak, kok sing ditinggal bondo? Bondo iki dijogo karo anak. Tapi lek ditinggal ngilmu dan akhlak iki sing jogo anak. Lek tinggal bondo tok malah royok-royokan tinggalan, royok-royokan warisan. Nggih napa mboten? Nggih, tapi lek ngilmu sing ditinggalkan akhlake anak sae. Nah niki lho. Anak niku didike kaya cah angon. Mulane nek lagune Mbah Wali Songo mau lho sing di selawat sing dike qasidah mung lho. Cah angon. Apal pura sampean? Cah angon penekno blimbing kuwi lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dodotira. Awake dhewe mimpin iki padha kaya cah angon. Angon, sampean roh angon ya? Angon wedhus niku lho. Angon wedhus niku teng ajenge wedhus napa teng wingkinge wedhus? Wingkinge wedhus. Ben roh karepe wedhus iki piye? Wo wedhus sing kae pengene mangan, sing kae pengene nguyuh, sing kae pengene mlecur ning kono, pamane. Kuwi jenenge mengangon wedhus, roh karepe wedhus. Lah mimpin anak ya ngono, roh karepe anak sing barep pengene ngene. Sing nomor loro pengene ngene, sing telu pengene ngene. Kadang mboten, Pak. Enek muni wong angon wedhus tapi ning ngarepe wedhus. Kuwi jenenge duduk wong angon wedhus tapi napa? Blantik wedhus. Blantike teko kae. Banyak orang tua ora iso angon anak tapi blantiki anak. Ra roh kekarepane anak. Nduk awakmu aja rabi karo sing kae lho, Nduk. Anakmu sing kae calon bojomu sing kae melarat. Masa depanmu suram. Tak rabekne karo pilihane ibu ae. Lah apa sugih iki anake CEO. CEO Batu Giok. Kok sampean yo ndelok Dracin to sampean? Sampean ndelok drama Cina to? Aku yo CEO aku yo an. CEO Batu Akik. Akikku akeh. Oh ndelok ta kene iki. Apa njaluk? Mah. Kene tuku kok ora njaluk. Monggo Mbah Yai. Marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum Mbah Yai Umar Said. Monggo Mbah Yai. Nggih, ngapunten kula teng inggil. Niki panggungnya alami Mbah Yai. Panggungnya cor-coran ngenten niki. Wong-wong malih dawur kula ngenten niki. Wah, iki jane yo kleru ngene iki. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Dadi kathah tiyang separa roh kekarepane anak ngoten lho. Padahal anak niku wateke piyambak-piyambak. Kula niki dulur 3. Sing bajeng Mbak Yu kula niku cerdas. Apalan Quran. Kuliah S1, S2, kumlot. Sampean S apa? S kopior piye to? S apa? S teler. Es teh barang. Mbak kula niku pelajaran pinter, ranking 1 terus. Gadah adik kula nomor 2. Alhamdulillah ranking 42. Pelajarane jebol. Cuman kula niku serawung. Kula niki lek kalih masyarakat niku serawung. Mulane kula ken matur teng ajeng tiyang kathah ngoten rodok pede kula niki.
Jadi cara wong nu duwe kelebihan masyarakate sae kula. Tapi pelajaran ya rada pekok. Iki lho, takoni dhewe rasa mbok lokne nyapa. Mbak Yu kula waliane pelajaran pinter. Tapi gak patek srawung kiwa tengen. Dadi cara kula bagian dakwah te masyarakat, Mbak Yu kula ngopeni pondok Quran. Dadi gadah pondok Quran niku teng griya. Lah niku sing nyemak Qurane niku Mbak Yu kula. Pancen pinter tapi gak patek srawung kiwa tengen lho. Anake ya ngonten niku. Anake jenengan sing bajeng enek sing pinter pelajaran. Nomor loro gak petek pinter pelajaran tapi srawunge sae. Anak sing nomor telu pelajaran dapat pinter ning fisike kuat. Fisik terus. Lho kan dewe-dewe. Lah kadang-kadang wong tuwek ora paham. Orang tua itu ndak paham kalau bakatnya anak itu sendiri-sendiri. Dituntut kon pinter kaya anake kancane mergo dibombong. Kae kok ranking 1 kok anakku ora ranking, anake diseneni. Le, awakmu mbok ya ranking 1, aku ndelok rapote sampean kok ya ceblok banyuku. Aku ndelok rapote sampean kok ya biji kok 4, 2, 3. Iki jane rapot pecatetan utang. Mosok ora enek sing biji 111. Mbok ya ranking to kaya anake kae lho. Dituntut anake kudu ranking kaya anake kae. Anake lek nyemauri penak, ngapunten Bu, karo alus lho. Kalih Bu guru rapote dereng didumne. Lho, lagi rapote sapa? Diwalik jenenge Sulastri, ngene mboke dhewe. Berarti kan pekoke saka mboke dhewe. Wong tuwek ra genah karepe anak. Anak karep pondokne pancen pinter pelajaran agama kok. Ora apa-apa. Tapi kula mboten pondokan Gus, ora apa salah. Pirang-pirang anak wong biasa, tapi anake dadi kiai kathah napa mboten? Kathah. Pinter pelajaran umum ya ora apa-apa. Pinter fisik ora apa-apa. Pancen didik anak dhewe-dhewe kok. Ibu itu mendidik kita dengan penuh kasih sayang. Ibu kuwi ndidik awake dhewe penuh kasih sayang. Tapi lek wong lanang utawa ayah didik awake dhewe penuh dengan kekerasan dan konsekuensi. Cara wong wedok didike gawe ati, cara wong lanang didike gawe okol lan akal. Keras. Mulane anak karo mbok kuwi ra patek wedi, mek risih. Sampeyan kudu roh ngene iki. Lek mbok omeli anakmu ngono kae ra wedi mek risih. Tapi lek kadung didehemi kambek bapake wedi. Bapake kereng nggih napa mboten? Iya. Pamane anak arep melu pencak. Bu, aku arep melu pencak. Aja le, lha engko lek kesaduk ndasmu mati piye? Ibuke wedi lek anake kena apa-apa nggih to. Tapi lek pake ya ngono melu pencak ben awake rasa. Niku wong lanang ngoten niku. Kula zaman sekolah mbiyen gelut kula. Ambek bocah cek cilik nakal, cek nakal, aja diterokne. Gelut ambek kancaku teyang ngoten. Ibuku dikabari nangis. Bunyai anake jenengan gelut. Piye ya Allah karo bruwebes ngono. Anak kula pripun? Gak apa-apa. Sing ditonyoni piye? Gak apa-apa. Biyen ibuku nangis. Tapi bapakku, "Yai, anake jenengan gelut." Masya Allah, sing menang ndi? Ngene wong lanang ngono kuwi. Sing menang anake jenengan, alhamdulillah. Wong lanang mbek wong wedok didike beda, tapi kudu saling melengkapi. Wong wedok wedi anake kena apa-apa, gitu. Tapi wong lanang wedi lek anake ra iso apa-apa. Nggih. Aku gak pamane kula mondok ora kerasan pamane. Omong tengene napa niki mobil lewat. Oh nggih monggo. Monggo. Mobil Mbah Yai napa niki? Monggo. Ngapunten nggih, ngapunten sing ngaos ngapunten. Ngapunten. Anu Mas Banser sing halus lek geser jamaah sing apik, sing aja kasar-kasar. Ngapunten Bu, ngapunten didamel lewat mobil. Mengke jenengan mboten purun minggir dadi mak-mak geprek mengke jenengan. Lah niku mobile gawedi kaya ngono kuwi lho. Oh nggih. Nggih, monggo. Monggo cepet. Selak keblet nguyuh aku.
Bos jam 1 punjul. Nggih. Nggih monggo Pak. Nggih. Dherekaken monggo. Ki mlebu TikTok ki rame lho ki. Saat ceramah enek mobil lewat. TikTok rame lho iki. Kok mboten ditutup mawon to? Mboten ya. Mriku gak enek dalan tembusan ya. Wonten jane tutup mawon lho pancen duwe gawe kok. Tutup mawon terus diuter ning ndi ngono jane. Tapi pancen dalane cilik-cilik kok, wis gak apa-apa wis. Wis lanjut ya ki ya. Tekan ndi ki melek ku omong. Lali lho gara-gara Fortuner lewat imang. Gelut, kok gelut to? Duduk kuwi. Piye to kok candak tali gocine. Tewuteng. Nah, ya sing ngoten niku wong wedok niku halus, wateke halus. Mulane wong wedok mbek wong lanang lek pengen anake hebat, anake solih-solihah, ora oleh pisah. Butuh kekerasan dari sing lanang, bapake niki ben disiplin, tapi ya butuh kasih sayangnya wong wedok. Sampai lek pengen duwe anak sing solih-solihah nggih, birrul walidain, keluargane guyub rukun. Allahumma amin. Sing nomor 3 inggih punika antakuna khulatauhu minas solihin. Cek kuat ya ngaji ya. Cek kuat. Lek iso duwe kanca srawung sing apik. Tak dongakne wong Serang Sari iki wonge apik-apik kabeh. Saking senenge ngaji ning Ratan barang dongsong-dongsong. Dilewati Fortuner barang yo ikhlas. Wis alhamdulillah. Tak dongakne wong kene apik kabeh. Kanca niku nggawa, Pak. Kanca niku nggawa. Lek jenengan kancane apik, jenengan arep apik penak, Pak. Estu. Jenengan lek pengen dadi wong apik, kula kedah mulai king pundi Gus pengen dadi wong apik? Goleka kanca sing apik. Ora melu duwe minyak wangi ning kancane bakul minyak wangi, malih ambune minyak wangi melu kelet ning awake dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Enek krikil siji ra payu ning dongsong ning tengah-tengahe dele milu kitung kok. Nggih napa mboten? Nggih. Kula niku nggadahi supir, Pak, niki lho, sopir. Sopir kula ngaji ra iso wi. Selawatan bareng ra iso. Tapi lek pas waya aku mlebu ngaji, melu mangan ning jero wi, dhek melu mangan kok. Sopir kuwi mung lingak-lingkuk imeng. Mondok ra tutup kuwi sopir kuwi. Aku wayahe mangan ning jero, melu mangan. Aku oleh wedang, dhek oleh wedang. Aku oleh rokok, dhek yo melu oleh rokok. Lho nggih. Aku mulai nggawa berkat lho, dhek yo mulai nggawa berkat kok. Lah kok saged to, Gus? Mergo ketutan aku mlebu karo panitia diopeni dhek melu kopen. Lah wong pancen sopirku arep piye? Lho, wong niku lek srawung kelet wi nggawa. Nate kok Pak gawani berkati loro. Tak kira ya sijine aku sijine sopir. Mbasa tak dom nyoh ki awakmu berkati sitok aku tak sitok didom wong loro. Mbasa sesuke bojoku bengak-bengok. Mas, nyapa? Lagi berkati kok segotok. Lawe ning ndi? Yo ora roh. Aku ra melu nata berkat tok aku ya. Bengine petok aku sopirku. Berkatmu dik bengi sini apa? Duka Gus, lawuh tok i. Dadi kono lawuh tok. Iwak tok karo lawuh tok ngono. Tak jawil, segone ngunaku aku ya ngono. Mulane engko lek nyiapne berkat mbok sing lengkap ngono lho. Enek ora tapi engko. Paling yo enek lho gorengane ket mang mambu ning kene kok. Lah aku munggah bang, sang peh goreng kae aku ya ngono. Tapi yo ora oleh. Mangan kowe kiai ngaji ngarep-ngarep berkat ora oleh to nggih. Dosa ngono kuwi. Tapi luwih dosa nek kiai wis ngaji ra digawani berkat kuwi luwih dosa kuwi. Walah to ya. Perkara berkat padu karo sopirku kok piye wae. Melu mulya kuwi sopirku. Nyapa khulatauhu minas solihin. Mergo srawung karo wong soleh, nemplek kiai niku penak, melu ketutan. Muga-muga sampean dadi minal katutin
Roh katutin ora sampean. Ketut dadi wong apik. Allahumma. Sing terakhir antakuna rizquhu fi baladi. Tak dongakne sampean gak perlu lunga ning ndi-ndi, rezekine ning Kejajar ning Wonosobo iki penak kabeh. Sampean pengen tak kei amalan ora ben rezekine lancar. Tapi kuat nglakoni ora sampean? Enek sing insyaallah apik jawabane. Enek sing ngene kok. Iso nglakoni apa ora menawa? Kok menawa iki piye to? Ngenten, kula niki nglampahi pun dangu wis enek sakderenge corona. Berarti pirang tahun Pak? 6 tahun. 6 tahun ya. Pokok kula mulai gadah griya. Amalan ben ampriye sampean rezekine lancar. Iki penak tapi abot. Penak tapi abot. Penake niki sing ijazahi kula tak dudu dhisik Romo Yai Maimun Zubair saking Pondok Sarang. Dawi solek pengen rezekimu lancar, ora kurang-kurang, maca kul huwallahu ahad ping 3. Maca kulhu ping 3. Apal to kulhu? Tapi kulhu sampai bar lho, ora kulhu ngono ora lho. Ora oleh. Maca kul huwallahu ahad ping 3 sak bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Ping 3. Cara meksa-meksane kesusu ping pisan. Lah diwaca pendak napa, Gus? Setiap apa? Lah iki sing abot iki. Setiap mau masuk rumah. Loh, ora lunga ora. Sampai mlebu omah ngene iki lho, menjaba tuku blanja, mlebu neh maca kulhu ping 3 neh. Menjaba ngidu cuh, kudu kulhu ping 3 neh. Abot lah ya. Iya lek pas gak duwe gawe, lek duwe gawe ngene kae piye? Kaya ngene iki, Pak Yai duwe gawe, mlebu metu ngene iki, enek tamu nyalimi neh, metu neh. Terus metu neh. Ngene pegak ya kulhu ping 3. Iya lek pas gak kebet nguyuh, lah kebet nguyuh terus piye? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad. Karo ngempet nguyuh ngene karo goceki ngene. Ditenane wangel kuwi. Lah pendak arep mlebu omah e. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid walam yulad walam yakul. Lagi iso mlebu beleng ngono. Kula tapi nglampahi wis enek 6 tahun piye njajal. Nyapa kok kulhu ping 3, wong maca kulhu ping 3 kuwi padha kaya katam ping pisan Quran. Mulane lek pas wae tahlilan kulhune ping pira? Saman gene maca tahlil ora to? Kulhune ping pira? Piye kok 7 piye to yo? Enek sing 7 nggih, enten sing 7, pancen enten sing 7, tapi rata-rata tahlil kuwi rotipe 3. Fatihah kulhu ping 3 falak binas lagi alif lam mim nggih to? Nah, kulhu ping 3 kuwi padha kaya katam Quran tok. Berarti jenengan nek arep mlebu omah katam Quran ping pisan maca kulhu ping 3. Iso nglakoni apa ora? Insyaallah iya kok insyaallah ora. Jam piro? Jam 1 punjul ya. Kok mangken riyen piye to iki? Arep seladang geser ya. Enten Mbah Umar Zaid mengke Mbah Yai nggih ngaos. Aja ngalih sik lho nggih mengke. Nggih. Utawa amalan sholawat ya, tak kaya amalan sholawat. Akeh amalanku sampean garek pengen sing piye. Sholawat burdah. Sholawat burdah niku Maulaya sholli wa salim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hauli minal ahwali muqtahimi. Sampai ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sampai ya Rabbi bil aja maula tok. Mergo ngene maknane iki. Ya Rabbi
duh pangeran kula bil Mustafa lantaran Kanjeng Nabi kang jenengan selir jenengan pilih balik mugi-mugi jenengan tekaaken sira tuan maqasidana ing pira-pira tujuan cita-cita kula wis kuwi sampean terus pengen apa no biyen lek ndawuhi Mbah Yai lek pengen apa nyawang apa kok pengen ngene wacakno kuwi dadi mamane enek omah kok apik tingkat no aku ora duwe omah wis Maulaya sholli wa sallim daiman abada ngono sampean waca. Nek mobil kayak Fortuner ki mung lewat ngene karo ya Rabbi bil Mustafa kudune ngono kudune. Biyen aku ora trimo tak sawang, tak lus-lus kok biyen. Dadi nek omah apik ya Rabbi bil Mustafa karo ngono. Karo duwe omah biyen, Pak. Ki awit manten anyar ya, kurang duwe omah apa-apa. Gang rong tahun alhamdulillah dikai omah kula 2019 gadah omah kula. Omah kula ngadeg wis kuwi tak lus-lus enek omah tak lus-lus. Nggih. Lan duwe mobil, mbiyen enek mobile wong tak lus-lus. Nggih, Maulaya sholli wa sallim. Tapi irih aja bener-bener. Maula ya Rabbi bil Mustafa. Tahu enek mobil apik ngono, Land Cruiser apa ngono. Canggih mobilnya. Pas wae tak lus-lus lah kok muni to. Sujune ra diceluk maling kula. Maling kok ya kecekel Satpol PP awake dhewe. Pengen duwe mobil. Mobil tak lus-lus. Akhirnya dikei 2021 bakdo corona. Mobilku jenenge Toyota Corona. Golek ana wis jarang mobile. Enake lah Toyota Corolla to. Toyota Corona. Ning Serang Sari ki enek Corona apa ora? Enten napa Gus? Komunitas Rondo Mempesona. Lah dalah. Hihi. Kok ngono kalian? Es. Lho, gak duwe omah. Lus-lus. Omahe wong tak wacakne, ya Rabbi bil kae omah. Ra duwe mobil tak lus-lus mobile wong, ya Rabbi bil. Lah iki sing Joko-Joko praktekno. Pengen duwe bojo. Yo ngelus-ngelus. Kok iso bojone wong gak tuyoni kowe engko. Ngelus-ngelus dekor. Dekore manten iki lho, ben sok iso numpak. Dang-dang iso munggah dekor, dang dadi manten ngono maksude kok. Ngelus-ngelus bojone wong iki piye to kowe. Solikin iki lambene ra penak kae. Ya Allah, Dok, sholawat itu juga nggih buka pintu rezeki. Kathah sangat pun jenengan rasa cilik ati. Lan duwe duit aja kesusu utang dhisik. Maca sholawat burdah, nggih. Utawa gak lek gak apal sholawat burdah niku lho sholawat nariyah niku lho Bu, ping 41. Allahumma sholli sholatan niku lho, apal to nggih? Kamilata wa salim salaman niku ping 41. Ojo kesusu utang dhisik. Insyaallah Gusti Allah panggah ngkei solusi. Allahumma amin ya. Sholawatan dhisik ya. Nggih, tangan diangkat kabeh. Jamaah wis akeh ya. Wong sampean lagi teko ket mang lho sing awal-awal seru ya Bu ya. Salah lagi teko sampean. Aku ngaji mengkene kotong plong kok. Jamaah ning kene iki ra nek sapa-sapa. Dadi cara kokono aku ceramahno koyo wong kenthuk lho tak omongi wae. Lagi Gusti omong dhewe, iki jamaah Pak Purnomo aku ya ngono. Pegel lah kaya tangane diangkat kabeh. Kabeh sing paling dhuwur dongane utange lunas kabeh. Makeh men kaya sing urung kabeh endi urung kabeh. Buri-buri kaya Solikin Sumiati, Jumadi ayo di Jumadi. Supriyanto kae. Urung kabeh kok. Kaula cile padha nelangsa sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum pria pada diseksa akeh uang kerja paksa ngorbanake saka batil tonggo saka wong Jawa ngantong pondo sebab edan
Mekah tiket swarga regane murah nanging arep akeh sing munggah tumindak becik angel lakone akeh kodane lan rintangane sing kuat imane selamat urip bareng-bareng ya Imam Ar-Rus ya sanadi anta babullah imutamadi wa bidunya ya wa akhirati ya Rasulullah tiket neraka regane larang nanging sing seneng sapirang-pirang tiket neraka regane larang nanging sing seneng kok pirang-pirang tumindak dosa pancene gampang aja turuti kodone setan sing ngancam marang kasengsaraan tangan diangkat ya Imam Ar-Rus ya sanadi anta babullah imutamadi wa bidunya ya wa akhirati ya Rasulullah sallu ala Nabi Muhammad dengan tasik kuat ngaji kuat sholawat piye iki ning Malang dibudali pora iki rasah ya ben dibacok panitia aku walah nggih anu mbasa wis gayeng lagi nglumpuk wonge nggih to gak apa-apa muga-muga barokah kabeh muga-muga masyarakatnya sehat rezekine lancar muga-muga solikin kendang oleh bojo Jumadi muga-muga anake solih-solihah Sulastri utange lunas Sumiati muga-muga ndang meteng neh ya Ti ya amin wis tuwa ya ora apa-apa lek cek mentolo ngetengi aku ya Allah kula guyon-guyon ngoten niku jenengan gelon apa mboten ta kula kan wong Jawa Timur iki omonge kasar tapi loro ati apa ora jenengan kan ya karepe ya ben wong seneng ngaji terus ya melek ngoten lho nggih pokoke enten lepate kula matur nyuwun ngapunten nggih dilebokne ati apa ora ngono iki mboten ya dilebokne paru-paru mawon nyapa Gus kok dilebokne paru-paru ya menawa lek iso dadi separuh nafasmu pun istighfar sareng-sareng ya mengki badhe niki ngaos malih lho aja buyar sik lho tasih enten Mbah Yai Umar Said Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah Khataya Astaghfirullah Astaghfirullah Ya Rasulullah sarang Atfatan ya jiratal alami lal judi wal karami diwal ngawiti ingsun
kang paring rahmat lan rina wangine tanpa rina wangine tanpa do bala kanca priya aja mengaji kur pinter dongeng nulis lan maca tembe murine bakal tembe murine bakal uripe ayam rumangsa dununge rasa sabar narima najan pas san kabeh tinakdir saking pangeran tinakdir saking ya Rasulullah sareng ya Rafi Asya atfatan ya jiratal ya uhailal judi wal karami ailal judi wal karami sallallahu ala nabi Muhammad. Mugi-mugi imane tambah kuat, Islame tambah kuat, muga-muga iso menangi Ramadan sak riyayane. Umure dawa kabeh, tiyang Serang Sari, Kejajar dan sekitarnya sing hadir niki muga-muga umure dawa kabeh. Allahumma umure dawa kersa purun. Dadi sak donya mati jenengan urip dhewe. Kersa oh boten. Ya wayahe mati ya mati, muga-muga husnul khotimah kabeh. Amin ya rabbal alamin. Pun cekap semanten atur kula wonten lepate nyuwun duka ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.